Mene suwene podo-podo nyendhet lanyo cobiane kula nyoto akeh rindumi biasa biar uliye son magoni mriko no ati sempurna sing podo maranangi biaya para rezeki ati nono uliye janji wis dibundeli keton hangison rasakno lopo ambihan sakira sing bisa maning yati siji mergo prahara kang pati serta wis padha pungkase urung nikahan mergo agama sing sepatyan mriko no ati katon sempurna tapi sing padha paran hangi Surabaya no matur kula nyoto paran rezeki ati nono uliye janji wis dibundeli keton hangison rasakno lopot ambihan son kira sing bisa maning yati siji merga praha